digarap Oh. ditokke wulu wetune Oh. kaya to Kaya PR berarti. iya Digarap kok. Nggih. garap PR ngono Nggih. kae Merti bumi ujibipun wonten ing dalu punika. ya oke Sing kaping pindho menapa? sing ping pindhone Lembah Joglo iki Heeh. dibuka kanggo wisata. Kanggo wisata. Lonceng pembukaan damel agrowisata. Ngoten nggih. Oke. Destinasi wisata yang ada di Kabupaten Semarang, leres. Oke. Nggih. Sing rawuh nggih kathah. Pak Kaswadi saking Ndurit nggih rawuh. Kenal to kowe? Lho kenal. Lho jenengan kok saka Ndurit adorene Ndurit ora ana wayangan to, Pak? Oh, mboten enten. Ketua Pepadi ugi rawuh. Ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuhipun. Nggih, pangapunten mboten saged kula sebat setunggal monggo setunggalipun. Pak Warsito nggih rawuh wonten mriki. Apal. Heeh. Yektosipun wonten mriki nderek dedonga kunjuk dhumateng sedaya warga. Aku transit kok kono kuwi karo nomat namatki mau. Wayangan ramene kono iki ana sing nonton ora. Tekan kene alhamdulillah ora ana wong nonton. Ora kudu ditonton. Oh, ngoten. Wong nyambut gawe kuwi Lho iki nyambut gawe to iki? lho iki nyambut gawe iki ora dolanan. Tak kira sabatan. Nyalengi ayem aku. Sesuk kena ge bayar nganu Bank Senen. Nggih. Nyambut gawe pripun, Man? Wong nyambut gawe kuwi sing tuaduh sing tetes. Oh, Senajan to kowe iki dadi dalang utawa dadi dagelan. nggih. Ning nek lemu nyambut gawe kuwi ora ana wong nonton njur kowe samaela mongko samaela kuwi tegese alah ora. Oh. Kuwi nek cara jaman kuno kuwi samaela. Oh, ngoten. Samaela iki kancane Samarinda. Lah dalah. Ayo iki nganu plesetno cangeme wong tuwa iki. Ora ngono tak ngakit keleke ngomong kok grotlah datuk kok ngemut permen kuwi dalan iki. Ajebul untune entek. Dek dedonga mugi-mugi Lembah Joglo Ungaran menika saya ngrembaka. Amin. Bilih nerbuka menjadi tempat wisata, sesuk iso dikunjungi banyak kalangan, tetapi satu pesan buat saya, nggih mboten nuturi ning derek Rembug, Pak. Mbok menawi teng mriki ndadosaken taman tetep disediakan untuk tim keamanan. Ngoten nggih. Sebab nyuwun sewu, saiki wong nom-nom sering pacaran. Lah ning nggon sing terbuka kaya ngene nek iso ya dielekke. Nak pacaran aja nggon terbuka sing tertutup. Iya. Engko ndak pingin-pingini kancane. Ngoten niku. Oke. Engko kowe engko. Naring Santika engko bar iki. Nggih. Ugi katur ingkang sampun kepareng rawuh mriki matur agunging panuwun ingkang sampun sabiyantu wujud punapa kemawon yektosipun saged lumampah kanthi sae wonten ing dalu punika. Mugi-mugi tahun depan lebih baik daripada tahun ini atau malam hari ini. Tepuk tangan buat Lembah Joglo Ungaran. Nah, kepareng wonten mriki sing rawuh nggih kathah. Heeh, wit saka kono tekan kono niki undangan napa mboten, Pak? Mboten. Oh, lah kowe iki yo kebangetan ora diundang kaya do rene. Dalem. Oh, sakmene iki tuan rumah. Oh, omah iki sepira kok sing nganggone sakmene kae. Jeng. Oh niki omahe. Nggih. Matur sembah nuwun kadidene kablebaran Samudra Madu yektosipun kula sowan mriki, Man. Amin. Iki arep ngaturi apa melih? Bintang tamune loro. Kaya diunggahke war didunke. Kae nganu diunggahke. Diunggahke. Kae gen melu nyambut gawe, Mas. Heeh. Iki ora weruh ngomong-ngomong dhewe aku. Kene Mbak Monika. Si meneng Mbak Monika. Orjine wis muni bareng, Mas. Nah. Aja
Aja ninggal aku trimo bonceng Iwet kumpul janjine bebarengan Bareng waro ambe abang kos kekiwan Para liyane Mbak aja ngece Mbak aja ngece Lapor ngece Lapor ngece Kawalan kembing ngurine Sing ngaturaken pitujeng dalu Balimbo Mbak Sange. Lujeng dalu. Nyuwun pangapunten sawanipun radi randhat. Nek kuwi kan wis apa jenengane? Pripun? Wis ora ninggal adat. Nggih, Adat boten iki ya pancen nyuwun pangapunten adiran dan dadine ya. Iki malah iki saiki iki sing jenenge HP iki kena dingapusi. Lah Kula pripun? nganu punten. Kula pun teng dalan iki pada wong iki dah. Tesih bubuk teng kamar. Injih, derek gingan derek mangayu bagya kalau jangan dalu menika Kang Mas. Wontenipun opening Lembah Joglo. Mugi tansah pinaringan sukses. Makin rembaka lan kuncara ya. Amin. Mas. Wes intine saiki kowe kenalan dhisik. Sip. Pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang maka tak cinta. Masih seperti setahun yang lalu sowan di sini. Nama saya tetap Monica Mirzani. Anti meteng. Oh, ngaku anti meteng ngono. Iya dong. Nggih. Saking pundi Mbak Monika? Saking Boyolali Kang Mas. Iki yo kenalan dhisik ora apa-apa, mbok menawa sing rawuh biyen ki beda karo sing rawuh saiki. Boten kok ya tetep Pak Parsito BMC ya riyen. Oh, ya aja. Nggih. Oh, lah biyen kan mbok menawa undangannya luwih akeh. Nggih. Luwih akeh apa luwih sithik karo Luwih saiki? akeh, piye. Oh, akeh sing biyen. Iya. Saiki dadi semakin tahun ora semakin akeh kok malah semakin sithik ngono. Ini diambil yang inti saja, Mas. Oh, ini berarti para intinya Para inti. tamu, para tamu VIP pada malam hari ini bapak-bapak yang rawuh menika. Oh, ngaten. Aku wedok ning sangu rokok. Saka sapa? Panjenenganipun Bapak sinten kalau Pak? Pak sinten? Pak Darman. Ngersakaken podang kuning. Oh injih, ngerti dong Mas nek anu sindene iki danci dadi digawe rokok. Oh, banci ki ya udut. Iya no. Oh, Aku iya, nang iya. itu tak idolke sarimi. Oh, amulane wingi aku dolan nggonmu kok jerke Indomie kok rasane mbakku. Oke. Jebule dolan rokok. Wis Ora ono. ora sida isen aku tak kate Mas Sulamen ah. Nggih. Mantan pacarku biyen. Iki Iya, mantan. mantan pacarku. Kowe pacaran ning ndi men karo Pak Sulamin? Biyen. Pripun? Jeruk minum jeruk niku nek carane anu pinter ya enak. Jeruk tambahi gula, tambahi teh dadi lemon tea seger ya rayang. Ya wis kono wis kono awuren kono. Ora kok Mas Sulamin karo aku malah mumet kok Mas. Ora ketemu dalane manggonku buntu. Sesuk didrill ya. Sangu drill sesuk. Pak Darman ingkang pundi piyantunipun nyuwun pangapunten mbok menawi kersa nderek tetebakan mriki. Menika lho Mas. Jenengan. Oh, menika. Rokok niki mau. Asale tumbas napa maringi napa? Oh, tumbas. Wis gelem nonton kok gelem tuku rokok manteng arek rokok wonge direwangi ora udut lho. Dikekke kowe. Dikekke banci. Saiki dipinangkani lagune Podang Podang Kuning. kuning karo najake sinden apa piye? Karo najake sinden apa piye? Ora apa-apa. Oke ngono ya. Nggih. Berarti kita nyambut gawe Sindene ngeyel iki lho. sing ndi? Bintang tamune sik. Oh ngaten. Nah, mu sing nomor rokok kan kowe. Oh ngono. Saiki sing nembang kowe. Aku ora arek udut iso kuat tuku aku kok. Bagong mampu aku kok. Bayaran. Mampu utang maksudnya. Ora mampu bayar.
Dibalani. Didum. Didum, saler-saler. Bawa Gang. Mawi bawa mboten, Pak? Dibalani, Gong. Wagu. Sepinten, Mas? Sakmene, Gong. Sepinten tintingane. Senadyan wujude mung peksi. Peksi apa? Manuk, Mas. Manuk. Hagawe taleneng pronto. Halus manis yang semake wes suwe nggon kula lono goleki podang jenah Neno. Bobongnya ing atiku nyanding bisa dadi tombo podang kuning Pak ngatur. Darman, pun garap alus napa pun garap gayeng sragenan? Oh inggih. Oke. Alah kae iki ora mudeng. Iki bar bawa podang kuning kok rondo kempling lho wonge. Ampun. Jahat sampean. Mboten iki nggih piyantun budaya sedanten. Teng mriki. Diaturke Mbak Monika. Nggih. Esuk awan ning omah wis ora krasa keluyuran goleki sing sayang moten miteran karo goleki
Sampun pun pinangkani Pak Darman ngersaken lagu napa malih mangke pun aturaken lenggah kanthi sekeca rumiyin nggih. Kok njur tuman dikek rokok tawa-tawa wae. Mas Bagong. Lawuh. Mbok nyuwun berkahipun Pak Warsito rumiyin. Pak Warsito. Nggih. Iki nuwun sewu lagune apa iki mau diaturke? Iki mau Podang. Podang Kuning iki lak babakan permanukan to. Jan aku iki pantangan lagu iki. Oh, kono. Jalanan apa? Lah aku ngopeni manuk siji wae genah gagal. Oh, kono. Iki perkara manuk. Lah iya. Manuk ki ana sing regane murah, ana sing regane larang. Kok ana kok iso? Kok teban lurah karo larang. Yo, iso. Bedane apa? Mula manuk ki ana sing apik ya regane larang. Ngono. Anak sing ora apik regane murah. Sing elek murah, sing apik larang. Iya. Lah sing saiki sing tak takokke. Manuk apa? Ya to, sing suarane banter ning regane murah. Manuk suarane Banter ning regane murah. manuk emprit. Ah, kleru kurang banter, manuk emprit mung ciut-ciut. Terus? Ayo. Ngerti Manuk pentet. Ah, kurang banter. Leci. Wah, iki banter ning regane murah. Manuk banter regane murah. Pak aku angkat tangan ya tak bedhek kabeh. Manuk sing suarane banter ning regane murah. Manuk apa, Mas? Manuk kecepit resleting. Kok manuk kecepet resleting lho? Loh, kuwi manuk kecepit resleting suarane banter. Waduh! Regane murah. Engko nak blantek teko endi manuke kaya apa dicek, wah pun rojah-rajeh. Oh, kuwi lak manuk. Oh, manuk banter. Sing kecepet manuke sing jerit suarane Lah ngono. iya, manuk sing suarane banter ki manuk kecepit resleting. Ora percaya nggonmu cepet to. Aku ora duwe kok, Mas. Nggonku tak tinggal ngomah dieper-eper kucing ngono. Berkahipun sinten mau Pak Warsito rumiyin ya, Mas. Pak Warsito nyomanggaken pundi? Gading boten tepang sedaya mengke bibar Pak Warsito lajeng perajaken sinten ngoten nggih. Cek, Pak Warsito. pokoknya manut awake dhewe. Nggih. Heeh, disepati, Pak. Heeh. Sepati, Pak. Duduk. Monggo, Pak. Nggih. Mriki Pak ngajeng Pak kersanipun dipun syuting, Pak. Kula iki remen nih nek caket Mbak Monika Lah niki. pripun lho? Mbah Kasita niku pengin. Lah mriko. Nggih, sugeng dalu Mbah Kasita. Dalu. Sugeng ngayahi jejiban Mbah Amin. Kasita mugi katis ing sampikala. Amin. Nggih. Nika grup kerawitan enggan. Joglo Lembah Joglo Laras nika ingkang dados pangarsanipun Ki Kasita Hadi Pranata. Nggih. Ki sinten mau Ki Kasita sinten? Hadi Pranata. Hadi Pranata. Nggih. Gek ngerti aku nek ana Hadi Pranatane. Lah turine ponakan jenengan iki ora apal. Dalem Turine jenengan niku ponakan kok mboten apal. Ngertine yo Kasita ngono to. Niki ponakan Boten udah enten seduluran. pun jenengan cek teng KTP lak boten enten Hadi-hadi niku lagi.
Iki Leres, Mbak? Leres napa mboten, Mbak? Niki. Lah, lo leres. Kok nggih bloko suta lho. Terus ono hadine. Oh, enten haji nih. Dine kok. Ora hadian lho. Haji Pranoto ngoten. Iya. Oh, nggih. Ya wis syukur. Ya kuwi KTP anyar yang dimboe dhewe. Ora iso. Nggih. Monggo paring dawuh menapa, Bapak? Monggo. Niki nganu mawon. Kula Kapuri napa Mbak menika? Monggo merdeka mawon kata sindenipun. Nggih. Pelangenane Pak Warsito iki nek sinden Mbak Dewi, Mas. Wah, mengke kula dukani sing Wiwit riyen nek ora Mbak Dewi iki mboten. Dewi sapa sih? Dewi Anjani. Iya. Mbak Dewi mriki ngresangi Pak Warsito. Ya Pak Warsito gen milih dhewe arep milih sing ndi kok Mboten. Niki nganu mawon, kersane mboten enten cemburu to. Nggih. Kalih Mbak Monika. Wong sing dikersake jenengan kok. Nek jenengan kalih kula niku ya mungkin malah tarung to. Niki nek bojo kula nonton mboten cemburu nek kalih Oh, Mbak. ngeten. iya. Aman. Kula dodok pintu, Bu. Nggih. Assalamualaikum, langsung dibuka jeglek. Oh, Nek ngeten. kalih Mbak Dewi, Bu, assalamualaikum. Turu jebo. Nah, Uncali sarung. Nah, kalih kula kan semuh ren nggih, Pak nggih. wong sing dikersake jenengan. Nggih. Nggih, nika kula nyobi sesideman Mbah Kasito. Nggih, kula tak nderek dawa sesideman. Wiwitane henderek sang pekek priya bagus Dalem, Pak. sing paling bagus Itu kowe bagus. Sopo sing semawur? Jualem. Mbah badhe lali. Kang olah budaya. Ampun nyawer yen mengke. Ampun. mangsuli mawon Priya bagus Dalem meneh. kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe bendara terus kayung-yung selendang kuning kang saking ukir swara kurang premono ning wasisa ngungkrung angungkrung marang bendara tiang sulistya pijer nginjangake alis terus tresno sesideman menika kula ngaturaken salam rumiyin salam kagem para kadang Permadani Kabupaten Semarang Permadani Kabupaten lajeng para kadang Pepadi Kabupaten Semarang para kadang WMC Wayang Maniak Community siapapun dalangnya yang penting wayangannya dimanapun berada gitu. Saindenging bawono menika wonten WMC nanging ngaran cekap kula ngaran namung Pak Warsito piyambak Gincing betul konco, Pak.
Nggih. Nggih, monggo langgamipun. luwih becik patenana timbang perpisahan Rekikan Sulestyo Tarewangi Samudana Arangku Liwati saking alismu kartuko hangedan rasaning atiku aku isih lateni Warsita berkahipun. Mas Bagong. Dawuh. Pripun mbok menawi wonten bapak-bapak malih kang badhe dono swanten. Mas Bagi sinten mau Mas Bagi? Pak sinten?
Mbah Karmen aja nyanyi dangdut. Oh, arep nyanyi statue, Mbah. Kok ngono lho. Lho ndak mbok menapa kan ya saiki iki pandemen lagu ki ya Oh, ngono perno-perno. ya Mas ya. Iya. Biar sepuh selera muda ngono ya. Ya ya ngono. Nah, pripun, Mbah? Boten. Engko jenengan gelo lho. Golek wayange bar gelo. Iki lek arep nanggep ngenteni setahun kas lho niki. Iki mbuh dadi mbuh ora sok ben. Ya muga-muga Bang, rencana sebulan sekali piye to sampean Eh? iki? Rencananya sebulan sekali kita wayangan di Lembah Joglo sini. sing nanggep sapa kok Baru diajukan proposalnya. sesasi sepisan. Heeh. Ora apa-apa ngger jumlah kliwon ngoten teng mriki mboten napa-napa. Wong sing ngene berkesenian itu tanpa batas, Lah ngoten. tanpa tepi. Nah. Heeh. Niki nyuwun pangapunten derek wedalipun menika mbok menawi wonten wekdal ingkang mirunggan. Nggih, Niki intinya inti. intinya inti. Sing inti ya akeh. Berarti paling inti. Nggih, mbok menawi niki Nggih. wonten ketua pepadi. Nggih, Bapak sinten paringasmu? Pak Pak Sugiarto. Nggih. Monggo Bapak kepareng nderek nyamsi wonten mriki. Sepoti kanca-kanca. Monggo Bapak paring dawuh menapa kunjuk dhumateng sedaya ingkang kepareng rawuh dalu punika. Nggih. Ken pripun niki kula Mas Bagong? Pripun? Ken napa niki? Nggih, nyuwun pangapunten nyawiji mriki nggih mboten kedah nyanyi kok, Pak. Lho putipun nyanyi nggih nyangoni ora apa-apa. Sangu. Nggih, mboten napa-napa. Oh nggih, mangke kula sanguni slamet. Oh, sanguni slamet. Sanguni slamet, sanguni laris ngoten to, Pak? Oh, pangestunipun nggih nggih. Sanguni donga ngoten nggih, Pak nggih. Donga dhewe mawon. Oh, nggih. Monggo Bapak. Heeh. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng para Bapak Ibu sedaya langkung-langkung wonten ngasanipun pengelola Lembah Joglo Ungaran ingkang kawurmati wonten ngasanipun para Bapak Ibu tokoh masyarakat, tokoh agami, tokoh budaya lan ugi wonten ngasanipun Bapak Dalang Ki Kasito sinten wae? Hadi Pranoto. Ugi ingkang kahormati wonten ngasanipun para pengurus Kepadi Kabupaten Semarang lan ugi wonten ngarsanipun pengurus Permadani Kabupaten Semarang ugi ingkang kahormati. Ing dalu menika kula ngaturaken gunging panuwun dumateng panitia ing sampun ngaturi undangan dumateng kawula kapulih nderek mangayu bagya wontenipun peringatan Hari Wayang Dunia sekaligus menika hari gamelan nggih. Iki sing genah iki acarane apa kok ono gamelan ana merti bumi. Sing bener napa niki, Pak? Nah niki Gamelan niki. kula wau maos teng mriki, Pak. Nggih. Wong kula undangane nggih telepon mawon wau. Oh, alah. Nggih. Nika wonten acara Merti Bumi Lembah Joglo. Nggih. Nggih. Kalian Peringatan Hari Gamelan. Gamelan. Oh. Hari Gamelan nika jatuh pada tanggal 15 Desember. Pun kelewat nggih.
Mboten napa-napa. Nggih, Pancen lagi- ngoten niku dalam 1 bulan biasanipun menyambut ataupun memperingati Oh, nggih. dalam rangka Hari Gamelan. Tentunipun saya selaku Ketua Pepadi Kabupaten Semarang merasa ikut bangga atas terselenggaranya peringatan Hari Wayang Dunia. Lembah Joglo menika pengelolaanipun menurut kula luar biasa. Menika mboten lali kalian budaya. Sinten malih sing ajeng nguri-uri budaya, sinten malih sing ajeng napa nggih? Nguri-uri nika perti-perti, Pak. Ya kadang jadi pelaku, nggih Nggih. kadang Jadi pengamat. nonton, pengamat lan kudune ya ana sing ragat wonten sing nanggap. Enggak. Iku sagete lestari ngoten niku. Janjane kula lan panjenengan sami menika sebagai warga masyarakat menika pikantuk warisan. Warisan kalau disahkan di UNESCO menika sejak tahun 2021. Tepatnya pada 15 Desember tahun 2021. Gamelan menika sudah diakui oleh dunia. Lah kula lan panjenengan sami menika sak derma mung kon nguri-uri, Pak. Ora ngarang, ora gawe, ora kudu tuku nggih. Mengakui mawon nguri-uri ya ora iso nabuh iki termasuk nguri-uri. Nah, ya pemerintah, ya masyarakat. Nika kewajibane mung nguri-uri ngoten niku. Lah sinten malih sing ajeng melestarikan nak mboten kula panjenengan sami. Lah kula selaku ketua Pepadi janjanipun nggih sami Mas Bagong. Nggih. Pepadi niku iso nganake kegiatan nak mboten enten bantuan saking pemerintah nggih mboten mampu. Oh, Karena makaten. memang pengurus-pengurus Pepadi niku namung istilahipun ya napa nggih? Kerja sosial. Nggih. Sing intinipun tugasnya nggih mengikat para dalang seniman. Dadosipun nak Pepadi menika boten namung terdiri dari dalang-dalang. Penggemar nggih saged mlebet dados Pepadi, pelaku seni gamelan utawi pesinjen menika ugi napa kalebet saged mlebet dados pengurus Pepadi. Nika anggota Pepadi nika terdiri dari macam-macam seniman ngoten nggih. Pelawak yo entuk, Pak, ngoten niku. Oh, nggih. Nggih. Lah tentunipun menika kanthi wonten kegiatan menika saya memberikan apresiasi yang luar biasa kepada pengelola Lembah Joglo. Harapannya kalau misalnya ada pengusaha-pengusaha yang mau peduli dengan seni tradisional khususipun pedalangan, karena dalang menika pedalangan nak mboten wonten gamelane nggih mboten iso mlaku, Pak. Nggih. Nggih. Nggih saged mawon nika dados wayang beber cerita ngoten niku nggih. Saged mawon. Ning mboten menarik nggih. Nggih. Kula namung ugi mengucapkan selamat juga kepada Pak Dalang Ki Warsito. Kasito. Wah, Kasito. Kula dadi grogi teng mriki. Mak Warsito nika wau, Pak Bapak. Warsito nika nggih. Nika pranata cara kondang nak niki dalang kondang ngoten nggih. Nggih. Lah nika tentunipun kegiatan mereka nak mboten wonten peran dari Pak Kasito dan teman-teman kula kinten mboten saged kelampahan. Saking pinter-pintere le ngrebugi le bujuki kalian pengelola. Nah mboten salah riyen kula nate panggih wonten mriki beliau itu sebagai wakil Kapolda nggih. Saknika tasih napa mboten kula kirang mangertos nggih. Oh. Tapi beliau adalah dari kepolisian. Semoga beliau selalu diberi kesehatan, Amin. diberi rezeki yang banyak, Amin. selalu mengadakan kegiatan ini setiap tahun supaya menika nak hari wayang dunia yang menyelenggarakan Pepadi, nak hari gamelan saged saking Lembah Joglo. Nggih. Kabupaten Semarang sing ngenten nggih teng mriki, Pak. Nggih. Peringatan hari wayang.
Nggih enten sing meringati nggih slametan tok ya. Nggih. Nggih. Sing derek mengucapkan saja nggih wonten. Wonten. Nggih, monggo nika Pak Dalang dipun lajengaken sak mangke mugi-mugi kanthi wontenipun merti bumi lembah Joglo menika pengelola ugi tansah dipun paringi kesehatan, Amin, amin. bagas kewarasan, panene nggih kathah lan tentunipun lembah Joglo tansaya rame, terboko, pengunjunge akeh, badine akeh, iso nganake kegiatan wayangan setiap tahun. Nggih. Niki kula titip nyuwun lagu mawon nggih. Nggih, Kok wau kok ketok sinjene dereng nate. Dereng. Nggih. Sing pundi, Pak? Badhe Sing nyuwun niki ingkang mawon pundi? iki, tak jajal kula nggih roh iki. Nggih. Wah niki memang sinden luar negeri tadi jarang pentas teng mriki, Pak Nggih. niki. Nyuwun napa nggih? Napa, Pak? Sinom Parijoto mawon. Nah, nggih. Oh, Sinom Parijoto. Ngoten kula mireng kisah ing mriku nggih. Oh, nggih. Iki kula bayar ora iki? Nggih, monggo. Nyuwun ikhlasé panjenengan. Nggih. Nggih. Amin. Nggih. Matur nuwun. Kula mboten usah nggih. Nggih. Kula nggih mboten butuh duit, nggih. Mboten butuh sing receh maksudnya. Nggih. Nggih, niki nyuwun Sinom Parijoto niki nggih luar biasa saking Lembah Joglo mriki. Peringatan Hari Gamelan kok nanggape wayang niku jan kondang. Nggih to? Jane nek peringatan Hari Gamelan ki cukup kerawitan bae. Ning kok ana wayang ki berarti luar biasa. Beda karo Monika. Monika ki kuwi senengane wayang ning madang mantu nanggape orjen. Lah kok nanggep nyambat. Kuwi jare seneng wayang madang mantu nyambat orjen. Lah iki Adi kae ya ngono seneng wayang. Madang mantu nanggape apa kae wingi? Ojing. Wah, wis ora apa-apa. Heeh. Niki Pak saking Ketua Pepadi nyuwun Sinom Parijoto nggih. Heeh, niki nggih orjene nggih wonten Pak nyuwun izin mengke kersanipun diparingi sing rada gayeng gen nderek kerja ngoten nggih. Nah, sabibaripun menika Mbak sinten? Oh, Krisna. Oh, aku tak lungguh kene Mbak Krisna. Tak kira karo besanku. Mamanesmu kanggo
wis kasembadan panuwune Bapak Ketua Pepadi Sinom Parijata. Sampun katur. Wis kasembadan. Nggih. Bapak sampun dipun pinakani Sinom Parijata. Nggih. Niki nanjake sinden nggih. Nah. Dangdut. Oh, Pak Wasito nyuwun dangdut. Sida gamelan apa areng dangdut?